Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi. Amin. Bab berikutnya syurutus sholatil jamaah. Beberapa syarat sholat berjamaah. Jadi sholat berjamaah tentu saja ada aturan-aturan yang mengikat. Lek pancen kepingin angsal pahalanya sholat berjamaah. Ojo sampai ketoi sholat berjamaah nanging boten angsal fadilai sholat jamaah. Wis duanten niku wonten ilmune para jamaah nggih para ibu. Mangane wonten setunggale dawuh niku al ilmu imamul amal. Ilmu iku dadi tuntunane amal. Amal apapun pun, terutama ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pun sawaun akana fil masjidi awil khariji, baik berjamaah itu di dalam masjid atau di luar masjid. Luar masjid itu mushola, griya, teng madrasah, teng ngeten iki nggih di luar. Pun napa mawon syarate? Alla yataqaddamal makmumu ala imamihi fil mauqifi. Seorang makmum tidak boleh lebih maju dibanding imamnya saat berdiri. Jadi kudu ana burine. Fa in kanal makmu qaiman, apabila makmumnya itu berdiri, fala yataqaddamu bi aqibihi ala imamihi. Lek pancen makmume iku ngadeg berarti dhek niku sehat, saged ngadeg. Ojo sampai tungkae niku ngejoni tungkae imam. Kemarin sudah saya singgung sedikit. Niku penting. Nggih. Lek soal dawane sikile niku kan tiyang kan benten-benten. Boleh jadi nggih nyun sewu imame cilik tapi makmune gede, dhukur. Otomatis sikile lak dawane sing makmume iso nyalep, tapi sing digawe patokan niku tungkak. Lek tungkak mboten saged mbawong cilik, mbawong gede tungkake ya iso ae geser ngeten. Tapi lek dramaane nggih iso mawon dlojor ngoten niku. Misale wong Indonesia jamaah dadi imam, imame niku tiyang nyun sewu Saudi Arabia utawa wong Turki macam ngoten niku, gede-gede. Pun iku lek pancen posisi ngadeg. Fa in kana jalisan fala yataqaddam bi alyataihi. Lek pancen piyambake iku lenggah. Nggih. Lho apa boleh seorang makmum itu duduk sementara imamnya itu adalah berdiri? Boleh. Boleh. Ya napa posisine sing diarani mboten? Bokonge niki ojo sampai diperkirakan disii ngejoni bokonge imam. Jadi kudu nemburine. Ya, fa in kana muttaji'an fala taqaddamu bijan bilek pancen turu miring piyambake nggih. Jadi berdiri gak mampu, duduk gak mampu, kemudian dia mau muttaji, tidur. Nggih, tidur miring ngoten nggih muttaji. Ya napa? Lempengi niki aja sampai umpama diukur disii ngajoni tungkae imam. Mboten napa-napa. Fa in kana mustalqiyan fala yataqaddamu bi ra'sih. Lek pancen piyambake iku turu mlumah ngeten iki jamaah ambek makmum sing biasa niku sirahe aja sampai ngejoni nggih, majoni. Tapi nggih jarang praktek. Lek wong wis gak kuat salat, wis tiru gak ira gelem jamaah. Tapi benten para jamaah, diceritakan wonten dek kitab Muhadzab niku Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Fatimah. Piyambake niku pas badhe sedo. Gerakan dangu niku. Niku nyun sewu, niku siram piyambak. Siram bersih maru gawe pakaian dhewe maru ibadah kenceng. Maru sedo. Sakjane gelem kula kanjeng ngoten niku. Tapi kalah ambek ngalem ya, Ga. Lho kata ngoten-ngoten lho. Jadi awak-awak ilek suambat, kemudian sambati didengar orang lain, iku nikmat ngoten. Kaya dapat perhatian. Apa maning nyun sewu lek sing merhatekno niku bojo. Makane dibiasaaken, kita iku lek sakit niku langsung sumende dumateng Allah mawon. Kita iling ya Allah, awak iki wis mati paling
Digetno ibadahe sak saged-sagede. Nggih, anjen sunat tiyang sakit niku sunat nggih, selalu mempersiapkan diri bahwa suatu saat dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Atau ya mau malih pun mboten kiat ika mboten. Gawe api, jadi mboten nate ambu sampai gak enak anu. Mboten napa-napa. Pun bismillahirrahmanirrahim. Wadhabitu fi dzalika. Sekarang pelanggarane ya napa sih? Jadi genahe ngeten tok. Seorang makmum ojo sampai lebih maju dengan segala keadaan yang dilakukan oleh seorang imam. Pun ngoten tok. Mungkin ono carae lek apa. Pun saiki ngeten. Wal afdalu lidzakari sing luwih apik kangge wong lanang. Antata akhara asabi'uhu an akibil imami ta'akhuran yasiron bihaisu takhruju min muhadzatihi wala yazidu ma bainahuma aksara min salasati adruin. Lek pancen makmume niku lanang nggih. An tata akhara asabi'uhu an akibil. Jadi mundur titik nyun sewu pucuke driji-drijine niki ana mburine tungkae imam sedikit yasiron, ta'akhuron yasiron sedikit. Berarti rada mepet ngeten nggih. Nggih ngoten. Bihaisu takhruju min muhadati wala yazidu ma. Jangan lebih dari itu lek pancen karon tok. Ngoten nggih. Paham niki nggih? Nggih, kin pokoke sing mboten paham monggo ditangletaken. Saiki carane ngadeg niki wonten. Ayaki fadzakaru an yaminil imami. Saiki lek ana imam ambek makmum siji, maka makmumnya berdiri di sebelah kanan. Wau nika carane aja rada ado, rada mepet, drijine niku wonten pinggire tungkae, mburine tungkae imame sethithik mawon. Ta'akhuron yasiron istilahé. Mangkane sedanten niku kedadi elmuni, nggih, elmune sing ngatur niku jenenge fikih, ngoten lho. Lah, nyun sewu, Al-Qur'an, Al-Hadis niku tidak bicara masalah detil-detil sing ngeten-ngeten iki, nggih. Nggih. Niku para ulama ijtihad. Summa yataqaddamul imamu wa yata'akhkharuni wa huwa afdal. Terus mari ngono lek pancen teko maneh makmum, iku posisine padha ambek sing makmum pertama. Nggih. Boleh mundur, boleh imame sing maju. Lek sing apik ya napa? Nggih. Anune sing mundur makmume. Jadi nyun sewu sing makmum pertama babak, makmum kedua langsung posisine mriku. Utawa padha mari ngono mundur jret padha akhire. Utawa langsung posisi mriku sing niki mundut posisi bersama dengan makmum yang baru datang. Paham nggih? Tapi mboten iki saniki nggih ya. Nggih, kula ningali wis apa anane ngoten niku malah kaya renteng ngoten kaya bebek jejer ngoten niku. Ah niki summa yatakan imamu ayat akhirani wa huwa afdal. Nggih, wis. Wa yaqifu khalfal imami ar-rijalu. Nah niki lek ancen makmume lanang niku berdiri di belakang makmum. Suman sibiyanu. Jadi ngeten. Niki imam. Terus marun makmum lanang ana mburine. Terus mburine maneng arek cilik-cilik. Mburine maneng niku tiang wandu, mburine maneng iku baru seorang wanita. Mangka di teng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku disebutaken teng mriku artine ngeten. Api-api sof wong lanang niku sing pertama, api-api sof wong wedok niku sing paling belakang. Mangkane sing apik tiang jamaah teng setri mboten teng sebelah. Tapi di belakang karena memang hadis ngoten niku. Krana teng mriki niki karena kondisi nggih. Kondisi baru dikai tabir ngoten tok ana sebelah. Sajane lek afdhali tetep afdhal yang paling belakang. Ngoten. Soale lek teng pondok dikai sisian ngeten iki makmum lanange niku sing garahe gak beres nggih. Nggih kula jaman kula teng pondok rukun niku lak masjide wageng langsung dispalih ngeten iki sing paling belakang makmum santri putih sebelah kanan santri jalan niku. Niku lari lanang niku wonten tangane sing rada nyelogor ngoten niku. Dadane kenek nyun sewu tangan dibunyai. Gak apa-apa apese ngono. Nah, makane niku sing apik teng wingking pun. Watakifu imamatun niswati wasatahunna. Nah niki nggih. Lek jamaah padha wedoke, imame niku nyun sewu ana ki tengah-tengah. Tengah-tengah barisan ngeten lho. Mek rodok maju titik ngoten. Mboten sampai kaya nyun sewu jamaahe tiyang jaler.
Jadi titik ngoten tok. Jadi ku wonten dasare. Wa kadzalika imamul urratil busyara'i fi ghairi dzulmati. Demikian juga nggih. Imame makmume padha muda kabeh. Makmume muda niku mboten gadah pakaian umpama terjadi ngono. Sing apik niku imame tetep wonten di tengah-tengah barisan niku. Sama ngoten nggih. Tapi saniki lak mboten enten ngoten niku nggih. Lek zaman rumiyin niku cerita-ceritane zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten nggih. Seorang sahabat sangat melaratnya sampai pakaian damel salat genten ngarsing setril lak wonten nggih. Saking melarati jadi terjadi niku. Ngoten lho. Nek saniki insyaallah pun dobel-dobel gak karuan. Wong bowo dina Sabtu beda ambek dina Senin. Dina Kamis beda kali Senin Selasa. Terus beda-beda semuanya. Selalu ganti. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallah. Pun niku masalah posisi pun jelas ngoten niku. Saiki mas'alatul jarri, narik. Nah, niki sering misalnya ngeten. Wonten berjamaah ngeten. Niki full. Marono ana maring teko ngriki. Dewean. Lho niku sunat narik makmum yang di depannya nih untuk menjadikan teman. Tapi ada beberapa syarat. Kin kalau jelasaken. Lek gak iso-iso malih gelut gara-gara ditarik. Makanya semuanya niku sekali lagi nggih. Lho kan mboten ngertos yo. Enak-enak salat ditarik gak sida Fatihah malih mesu. Dia apa sih? Aku sholat kok dadak ditarik-tarik. Gara-gara tidak mengerti. Makanya semuanya niku nyun sewu ilmu, sekali lagi ilmu yang menentukan. Wahia idalam yajid al-musalli sa'atan fi soffin sunna laul jarru. Ay as-sakhbu bi khamsati syurut. Le'e pancen ono salah satu musolli orang yang sholat sudah tidak menemukan tempat di depannya. Kemudian dia ada di shop, maka sunat hukumnya menarik salah satu yang ada di depan dengan 5 syarat. 1. Ayyakunal majruru khuron. Makmum yang ditarik untuk dijadikan teman shop berikutnya adalah orang yang merdeka. Insya Allah kalau sekarang semuanya merdeka, tidak ada budak. Nomor 2. Ayyakuna adatu sofil majruri minu aksaro minas naini. Hendaknya softnya yang di depan niku sing ditarik wau niku hitungane lebih dari 2 orang. Berarti mungkin 3, mungkin 4. Lek teng mriki kan full ngeten umpama nggih. Niku pancen sunat. Lek enek loro misale ditarik, lak mari siji kono mari sing mburi mari loro, lak mboten angsal nggih. Ngoten lho. Jadi misalnya tempatnya sempit ngoten lho nggih. Marun mriki wonten tiyang 3 tok, maka sing niki kadhi ditambahi ana wong teko maning mboten cukup, diambil satunya. Niku sunat hukumnya sebagai teman. Ngoten. Nomor 3 syaratnya ayadzunna muwafaqatal majrur. Sudah ada dugaan bagi orang yang menarik, makmum yang baru datang itu sepakatnya orang yang ditarik. Jadi ancen wis padha ngertine carane umpama ditarik ya paham, ora dipertahanno, ditarik tambah ngene. Rusak salate. Paham nggih? Karena wis padha ngajine ngeten iki lak ngerti ya. Begitu dicekel titik-titik ora mundur blek. Mundur niku mboten sampai cocok-cocok ngeten mboten, 1 kali langkah ke belakang 1 stop lan saged. Jangan sampai 3 kali berturut-turut. Ngoten carane niku. Nomor 4 ayyakunal jarru fil qiyami. Le'e narik dalam posisi pas berdiri. Ojo pas tahiyat ditarik ya apa kan ini. Iso ngeblak ngeten enggak. Makanya niku syaratnya pancen. Yang terakhir syaratnya ayyakuna bada ikhramil jari, nggih. Ditarik setelah takbiratul ikhramnya orang yang menarik. Ojo kate takbiratul ihram narik dhisik. Salah. Paham nggih? Yang banyak terjadi justru narik dhisik baru takbiratul nggih to. Sing bener Allahu Akbar dicekel ditarik ngeten. Nah iku syaratnya ayyakuna ba'da ikhramil jari. Lah saiki ya rusak kabeh. Nggih rusak kabeh. Gara-gara tidak tahu ilmunya. Kados niku lho Pak, kula insyaallah nate cerita nggih. Nate cerita wonten tiyang iku sregep ibadah teng kitab
Al-Manhajus Sawi. Syekh Ahmad bin Ibrahim bin Smith niku cerita bahwa ana wong iku sregep ibadah tapi gak dielmoni. Sregep wis ibadah tok tapi dia iku jungkung niku dia tidak mau menikah karena alasan dia itu hanya untuk Allah. Cara sakniki niku napa nggih wis jomblo sak lawase sing penting ibadah yang Allah, ngoten lho maksudnya. Padahal itu mboten nang salah. Lah piyambake punya keyakinan ngenen. Lek aku gak duwe bojo sing penting aku ibadah. Supaya aku gak zina, aku tak tunggu jaran ae wis. Jadi turu ambek jaran. Jadi dia tidak tahu hukumnya bahwa orang laki-laki sing ngumpuli jaran juga hukumnya seperti orang Loh, lah iki gara-gara wong bodoh. Tapi kaya-kaya sok ibadah. Ya padha surbanan, wis padha jubahan, tapi tidak ada ilmunya. Makanya alhamdulillah kita ini sedikit demi sedikit kita mempelajari ilmunya untuk ibadah pun. Syarat yang kedua adalah ayak lamal makmumu intiqolatil imami. Hendaknya seorang makmum mengetahui perpindahannya imam. Ketok wayahe takbiratul ihram ketok. Lah lek jauh bagaimana? Nggih nyun sewu. Tahu dari makmum yang ada di depannya atau mendengar dengan suaranya. Jadi pertama Allahu Akbar berarti takbiratul ihram, Allahu Akbar berarti ruku, Allahu Akbar maru i'tidal maru sujud. Itu tahu persis. Jadi runtut. Biru yatin dengan melihat langsung. Ausima'in muballigh, ausima'i muballighin atau mendengar mubaligh. Mubaligh itu orang yang mengeraskan suaranya mewakili imam supaya didengar makmum yang paling belakang. Lek cariki saiki insyaallah tidak sulit karena sudah dibantu pengeras suara. Tapi daerah-daerah tertentu wonten sing boten nenten speakere, ngoten nggih. Kemudian yang ketiga, syaratnya berjamaah ayyan wal makmumu al qudwata awil jamaata awil makmumiyata. Niki pernah saya singgung. Seorang makmum harus niat berjamaah. Misalnya kula salat ijen, moro-moro teko makmum, Allahu Akbar langsung kula niat kula salat berjamaah. Kula mendapatkan pahala jamaah. Tapi lek makmum mboten nangsa moro ujug-ujug moro melok mboten, harus niat. Ngoten nggih. Falau taba'a imamahu bila niyati fi ruknin lho. Apabila seorang makmum ngikuti imam tanpa niat dalam sebuah rukun, watola intidoru terus suwe ngenteni nih batolat sholatu, batal salatnya. Ya niki sekali lagi para jamaah nggih. Maka dikatakan faniyatu wajibatun alal makmumi dunal imam. Niat hukumnya wajib bagi makmum tapi bagi imam tidak. Nggih ngoten-ngoten niku kadang-kadang tiyang itu hanya semangat belajar tapi tidak semangat mengaji. Akhirnya apa? Ilmu untuk ibadahnya niku mboten lengkap, ngoten lho. Illa fi arba'ati sholawatin, kecuali di dalam 4 salat. Fatajibu alal iman, maka wajib bagi imam. Dulu juga pernah saya sampaikan. Napa maneh? Salat Jumat. Imamnya wajib niat dadi imam. Lek boten sah. Nomor 2 al-mu'adatu, salat yang diulang. Misale kula niku mari salat dhewe. Dadakno teko jamaah padahal kula wis selesai wiritan, waduh, teko jamaah. Kula dadakno kepingin oleh pahalai berjamaah, salat lagi menjadi imam dan saya harus niat jadi imam karena mengulang wae iadah namanya. Paham nggih? Nggih, ana sing alani mu'adah, ana sing alani padha. Nomor 3, al-mutaqaddimatu fil matori. Nah, ngeten. Maksude niku salat didahulukan, dijamak takdim dalam kondisi hujan. Misalnya ngeten. Ketika kita ikut sergap jamaah teng masjid, nggih, salat dhuhur, salat asar, macam-macam iku biasa. Tiba-tiba nggih waktu dhuhur iku hujan terus ngoten nggih.
Diperkirakan biasanya udan itu gak terang-terang sampai waktu asar. Maka sholat asar boleh dijamak takdim di waktu dohor. Dalam kondisi mator loh, udan. Lah, imamnya sing ngeten niki kudu niat. Jadi imam. Ngoten ya. Tapi lek mriki kan mboten grimis saya gak budal ya. Sing diarani hujan nika ada hujan apabila kita tidak membawa payung niku pakaian niku basah. Ngoten. Pun yang keempat syaratnya adalah wal mandzuratu jama'atan, yaitu salat yang dinadari dengan berjamaah. Anakku lek pancen lulus dengan nilai ini umpama aku tak sergep berjamaah. Wis selama 1 minggu full misalnya. Lah, sing ngoten-ngoten imamnya niku wajib niat. Paham nggih? Jadi sholat Jumat, sholat yang diulang, jamak takdim ketika hujan, marus al-manduro, sholat yang dinadari. Ngoten nggih. Mangke wonten cara-carane jamak, kemudian qasar barang mangke ada bab tersendiri. Syarat yang keempat. Terus ya keempat ya. Ayatawafaqa nadhmu sholatihima. Hendaknya urut-urutane sholatnya makmum dan imam harus serasi. Ojo sampai benteng cuweng, ojo sampai mboten sami. Ayat tafiqo fil af'ali dzahirati. Tegese nyocoki atas perbuatan-perbuatan yang jelas. Wa ilam yattafiqo fil adat walaupun tidak sama dalam hitungan atau niat. Misale jenengan sholat asyar misalnya jamaah teng siang niku sholat maghrib umpama boleh. Niate beda, hitungane beda. Lah gitu. Nggih beda. Mangke teng mriki ya. Fala tasihhu maktubatun khalfa janazatin, dan tidak sah berjamaah sholat wajib di belakang sholat jenazah. Balik dolek penggawean ya. Kate jamaah ngenteni wong mati dhisik ngoten. Au kusufin, atau berjamaah ikut orang yang sedang sholat gerhana. Tapi watasihu al-zuhru khalfal asri, boleh dan sah berjamaah sholat zuhur di belakangnya imam sedang sholat asyar, boleh. Itu lah beda niatnya ya. Imamnya niat sholat asyar, makmumnya sholat zuhur, boleh. Wal maghribu khalfal isya'i, boleh sholat maghrib di belakang imam yang sholat isya. Niate yo beda, hitungane nggih beda. Nggih to? 3 ambek 4. Wal qadha'u khalfal adai, boleh. Jenengan qadha bermakmum kepada imam yang sedang ada. Ada itu nepat pada waktunya. Boleh. Tidak apa-apa. Wal fardu khalfal nafli. Nggih. Makmumnya sholat wajib, sedangkan imamnya adalah sholat sunat, boleh. Mboten apa-apa. Sering pinginane pun ditakonane. Misalnya pas sholat sunat ba'diyatal isya, moro-moro tiang dugi terlambat, makmum saja, tidak apa-apa. Atau biasa yang sering terjadi niku sholat isya makmum teng sholat tarawih. Lah ngoten nggih ya. Nah, niku sering, niku sama. Oke, pun. Sekarang syarat yang kelima. Allah yukhalifal makmumu al-imama fi sunnatin fakhisatil mukhalafati. Tidak boleh makmum niku berbeda dengan imamnya di dalam mengerjakan sunat, sedangkan perbedaannya sangat menyolok, sangat nyata. Contoh nih, kasujudi sahwi, kaya sujud sahwi. Imame niku sujud sahwi, makmume iki gak ngerti, gak melok. Mestine jenenge makmum ya kudu melok apa sing dilakoni imam. Atau sakwalike imame niku mboten sujud sahwi, dadane makmume sujud, pokoke gak padha. Au sujudit tilawati, utawa sujud tilawah.
Niki hati-hati nggih. Lek teng Masjid Nabawi ku diumumaken bahwa lek salat subuh hari Jumat iku imamnya nanti membaca surat ini dan ada sujud tilawah. Diumumkan saderenge niku. Lek boten ngertos imame sujud tilawah jenengan tilak-tilih. Ono apa iki mangkaya? Wah iki batal iki karena ada perbedaan yang sangat mencolok. Kane muga-muga kula panjenengan sedanten iki saged jamaah teng Masjid Nabawi dan kali Masjidil Haram ngoten nggih. Niku luar biasa fadilah. Memang berbeda. Wong niku hadis Kanjeng Nabi kok nggih. Jadi luar biasa. Sekali lagi monggo sekali-kali kita iku nyun sewu rekreasi teng mriku wis. Bareng-bareng mriku. Saged kathah tiang-tiang niku. Sa RT nyandi umroh, masya Allah, luar biasa, enggak. Kulo selalu kepingin ya, bareng-bareng setunggal RT. Lek Allah ngersakaken piro wene, nggih to? Aduh, adolamun Pak Ustadz. Lho, lek pangeran ngersakno. Lho saestu, kulo pun sering sanjang. Tiang tidak punya uang, tidak apa-apa, Allah nakdirno dipanggil, wono mawon sababiyae. Nggih, apa di anuno tiang apa nyun sewu. Nggih nyun sewu. Kula niku enggak ada alumni mriki. Kala winginane niku kula pas lewat ngotene kula ampiri kula ngajeng mboten niat sungkan polae. Nembe rawuh saking umroh sekalian. Niku mboten sengaja. Wonten tamu dadakno moro ngejak umroh dadak. Pun Gus jenengan mboten usah repot-repot, kula urusan sedanten. Sing penting jenengan kersa berangkat. Lho ya, Pak. Rezeki saestu niku. Mosok kate, aduh mboten siap. Lho, siap ya opo? Wis kudu siap. Nggih niku pancen. Lek panjang Allah ngersakaken pasti saged. Sebaliknya walaupun orang itu bondone cukup, ya sehat, ya macam-macam. Lek pancen Allah sik memanggil niku wonten mawon alasane. Nggih to? Ada saja. Ada deh. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang syarat yang ke-6. Pun. Bener yang ke-6 nggih? Ayutabi'ahu. Hendaknya makmum harus mengikuti imamnya. Kemarin ada yang tanya nggih. Lek kae teko makmume kebetulan makmum masbuk, terlambat, boten muafek. Fatihah durung tutup dadakno imame niku sampun ruku. Ya apa? Apa ditutup? Boten usah. Langsung ngikuti imam. Ngikuti imam pun sagete. Bahkan umpama sujud takbir Allahu Akbar langsung ngikuti, mboten usah ngenteni teluk ngoten niku. Mboten. Fa in takhallafa anhu ay ta'akhkhara anhu, apabila dia itu ngareni nggih, ngareni. Biruk naini fi liyaini, dengan dua rukun bangsa pekerjaan niku. Misale ngadeg loro utawa loro, ngeten lho. Tiang niku ngadeg loro, pertama ngadeg kan ututi terus sampai ruku, sampai i'tidal, sampai sujud ngadeg maneng. Berarti kan dua berdiri utawa dua ruku. Iku dua rukun ketinggalan, otomatis sampun batal. Au taqaddama alaihi bihima bila udrin, atau dia mendahului imamnya tanpa uzur. Maka tiang jamaah ngeten, Bu. Kudu tertib kados tiang baris berbaris. Jadi lek imame takbiratul ihram Allahu Akbar, makmume kait Allahu Akbar. Malah ideal sami Allahu liman hamida, pun mapan kait jenengan sami Allahu liman hamida. Ojo kait imame kait ngene jenengan bergerak pisan. Iku potensi disi ilang pahala jamaah. Paham nggih? Jadi pokoke bar entek sampai roe diunekno imam baru kita terus ngoten. Salam nggih ngoten. Assalamualaikum warahmatullah. Sik posisine tetep baru lek salam kedua makmumnya niku baru
salam. Paham ya? Itu kesempurnaan sholat berjamaah. Ngoten. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala. Batolat sholatuhu. Nah, apabila dia itu sengaja ngeri ngoten sampai ketinggalan 2 rukun atau mendahului tanpa udzur, maka sholatnya akan batal. Nanti ada penjelasan tersendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Saiki fa idza kana fil masjidi fayuzatu syartun. Lek pancen salate saiki ki masjid ditambah maneng syarate. Lek wau niku di luar saiki lagi masjid. Alla yakuna hunaka khailun yamna'u wusulal ma'mumi ilal imami. Di sana jangan sampai ada tabir yang menghalang-halangi sampainya makmum pada imam. Kalau bahasa yang lain itu istitrok, jalan yang menuju pada imam. Misalnya ngeten pun kula, niki musola, katakan musola. Nggih kranten makmume akeh, tiang istri mboten ndek wingking tapi ada di samping. Lah wonten tabir. Lah tabire niku langsung notok mreken. Tet mriku mihrab misalnya, mriki notok. Jadi umpama tiang setri niku badhe mlaku niku mboten saged teng mriki. Harus balik. Maka kalau di luar masjid, nggih di luar masjid niku mboten sah jamaah mriki. Karena tidak ada istitrok. Tapi lek gek masjid umpama menuju sini niku sik puter ngene inwijat niku saged. Misale nyun sewu niki sak meten niki masjid. Ret marono niki tertutup. Tiang lek kate mlaku nyang mihrab niku mboten saged tembus lah niku dicancangan niki biasa iki ya. Utawa sakniki mboten dicancang kaya triplek apa kaca apa sembarang terserah. Niku puter teng emperan mriku. Lah emperan niku nyun sewu nggih. Niku mboten luar masjid tapi masuk masjid. Niku sah berarti jamak yang sebelah sini. Paham nggih? Mangkane lek ana masjid terus sebelah ini ku mboten damel masjid namine didamel madrasah apa-apa bukan bagian dari masjid. Kok dadak jamaah teng mriku mboten nenten jalan bedule teng mriki. Niku mboten sah. Tapi lek masjid mboten napa-napa. Ana kaca tok berarti lek ketok pindah-pindahane imam nggih. Nah, umpama ketemu mriki mubeng ngeten. Nah, ngoten iki hati-hati, ngoten-ngoten. Kula iku beberapa kali mengingatkan nggih teng beberapa tempat niku namanya istitrok. Alla yakuna hunaka hailun, ada tabir aling-aling yamna'u wusula ma'mul ilal imam. Ay yumkina lil ma'mumi wusulu ilal imam walau izwirorin wan itofin. Nah, lagi masjid nih. Walaupun dia itu harus berputar dan berbelok. Tapi sepanjang di dalam masjid. Ngeten. Masjid itu saiki tingkat. Lah lek ana gek lantai 2, yen sing penting posisine nyun sewu makmume aja sampai ndisiki. Mboten mungkin to nggih ya. Sebab imam kan mikhrabe otomatis mriki bolonge rada mriko. Tapi menuju pada imam kan mboten saged mudhun ndek mriki, mosok kate mencolot. Ah niku otomatis metu. Lah metune niku sepanjang lingkungan masjid berarti jamaah di atas masih sah dan tetap mendapatkan pahala jamaah. Tapi lek metune dadakno teng mriku ngene sandal. Berarti lek najis pun bukan bagian dari maka tidak boleh. Paham nggih? Rumiyin niku teng Masjid Karanglu. Ah niku sing ditingkat metu niku nggene sandal, terus diingatkan oleh beberapa kiai akhirnya nggih sandal iku disucekno. Di plester malih, di keramik bagian dari masjid. Nah, kula sing mboten berhasil nanti nyampeaken itu Masjid Sukorejo. Masjid Sukorejo iku modul langsung teng nggene sandal niku nggih. Niku beberapa kula ingataken tapi mboten kersa. Sik durung sadar sih anu ya. Ngoten. Pun bismillahirrahmanirrahim qala rahimallah. Niku memang harus ba'ayu waliyadhrahu lil qiblati asna amururihi. Bahkan umpama mlaku sampai malik ngene saged berarti kan menggok balik ngeten. Niku prakteke. Ngoten nggih. Bil masyi al mu'tati fala yadurru dzalika, maka tidak bahaya. Artinya jamaahnya tetap sah.
Paham jamaah nggih? Pokoknya yang penting tanya jawab ya. Saiki wa idza kana kharijal masjidi. Saiki lek jamaah di luar masjid. Au akhaduhuma fil masjid wal akharu kharijal masjid. Atau satunya di luar masjid, satunya lagi di dalam masjid. Boleh selang-seling. Fayuzatu salah satu syurutin ditambah lagi 3 syarat. Lek iki masjid wau ditambahi 6 tambah 1 berarti 7. Lek pancen di luar iku ditambahi 3 berarti 6 menjadi 9. 1. Alla yakuna hunaka hailun yamna'u ru'yatah. Jangan sekali-kali ada tabir yang menghalang-halangi melihat imam. Ayyarul ma'mumu al-imama au yaro ma'muman akhara yarul imam, atau melihat makmum yang lain jadi nular ngoten lho. Boleh jadi yang di belakang mboten saged ningali, maka cukup melihat yang di belakangnya imam. Harus ada itu. Jangan ada aling. Misalnya ngeten yo, iki mboten cukup. Duet kula teng mriki marung jamaah. Mari mriku ditutup. Nggih, ditutup. Marung ke emperan di teras niku wonten malih, mboten sah. Karena ada penghalang. Paham nggih? Nggih. Kemudian yang kedua adalah ayum kinal wusulu lil imami biduni swirorin wan itofin. Nah, niki sing kula sampai akan wau. Hendaknya ada jalan menuju pada imam tanpa berbelok atau mingu. Lek masjid wau lak boleh ya berbalik ngeten. Paham nggih? Tak puter. Tapi lek musala mboten asal mangkane rumiyin jaman niku kula tata sing mriki lak wonten dandange ngoten nggih. Iku ojo sampai nutup tembok ngene. Niku mungkin mboten sah malih sing teng mriki ne. Itu harus ada sebagian lubang yang cukup untuk berjalan. Sakniki lek mencolot mboten asal. Lak mboten lumrah ngoten niku. Gitu? Mboten umum ngoten lho. Mboten sah. Sebab niku hukumnya bukan masjid. Duka sakniki niku notok napa benggang niku mboten ngertos. Lek benggang cukup gawe dalan, tapi lek cukup titik mboten sah. Karena umumnya itu bukan jalan. Tapi mek bolongan. Kula rumiyin pun dangu. Sik zamane Ustaz Rodi dados takmir rumiyin. Rumiyin menanting kula imutaken kula wanti-wanti ojo sampai niki dipasaken tembok sehingga tidak ada jalan menuju pada imam. Nggih. Jika lek sampai terjadi kudu diundurno niku sak cukupe tiang. Paham nggih? Nggih, monggo di anu piyambak-piyambak lah. Walau kana hunaka hailun lho, lek pancen terpaksa kono ana tabir yamnaul wusula mutlakon sampai menyebabkan tidak pada sampai pada imam. Tapi au yumkinul wusulu lakin biswirorin wa itafin, atau dia sampai dengan cara berputar. Fala tasihu al jama'atu lho, nggih. Maka jamaahnya tidak sah. Jelas pun begini. Ya. Makanya sekali lagi kula wanti-wanti monggo ditlateni para jamaah nggih. Ditlateni didik-didik ibadah kita niku ceke sesuai kalian aturan. Kata sawabe wis masalah zakat barang sami. Kadang-kadang tiyang iku memudahkan apa, gampangno niku. Wis ngene ae gak apa-apa. Saiki contoh ngene sing dadi masalah nyun sewu. Insyaallah teng mriki wonten insyaallah, tapi lek teng kitab itu ana panitia pembagian zakat. Mari ngono ana di antara daftare tiyang sing ati oleh zakat niku nyun sewu tiyang fasik. Ya muslim tapi fasik. Niku mboten angsal lho ditampakno ya. Boleh ditampani kalau memang punya wali baru diserahkan kepada walinya. Tidak boleh langsung diserahkan pada dia. Lek sampai itu terjadi maka tidak sah. Lah kan gak gampang ngoten nggih. Gak gampang. Makanya sedanten niku harus mengikuti prosedur ilmu yang telah mengatur. Iku contoh-contoh mawon. Pun yang ketiga sekarang. Alla yazida ma bainahuma ala salasati mi'ati dhira'in. Jaraknya antara imam dan makmum jangan sampai melebihi dari
300 dirok. 300 dirok niku sakmene ya. Lek masjid boleh, Bu. Imam kene, makmume kono gak apa-apa. Tapi lek temu sholat tidak boleh. Artinya jamaahnya tidak sah. Lek dik mriki ya 300 dirok itu sama dengan mi'atin wa khamsina mitron, sekitar 150 meter kira-kira. Jarak antara imam dan makmum tidak boleh lebih dari itu. Lek teng masjid boleh. Jadi 300 dirok itu kurang lebih sama dengan 150 meter. Yo ado sih ya. Ado. Pun wa idza kana kharijal masjidi, apabila di luar masjid. Nah ini fatadurru az-ziyadatu ala salasimi'ati diroin, maka bahaya, rusak apabila jaraknya antara imam dan makmum melebihi 300 dirok. Berarti mboten sah. Pun niku lagi masjid ambil di luar masjid. Saiki lek sing situ ke masjid, sing situ di luar masjid. Kan mungkin mawon. Misalnya masjidnya pun full, akhirnya jamaah teng mriko. Teng halaman, kan mungkin. Fa idza kana akaduhuma dakhilal masjid, apabila salah satunya di dalam masjid, wal akharu kharijahu, imame ke masjid, makmume di luar, fatadurru aidon az-ziyadatu ala salah satu mi'atin diroin, dan juga bahaya jamaahnya, artinya tidak sah apabila melebihi 300 dirok. Mboten saged. Wa tuhsabu al-masafatu huna min akhiril masjidi la min akhiri sofil fil masjid. Hitungannya nggih, carane sing paling buri nggih masjid iku napa carane? Dihitung jaraknya itu adalah akhir pembangunan masjid. Kan ngeten, wonten niku masjid, terus wonten rohabah atau rohabiyah niku emperan. Wonten malih teng mriku adalah harimul masjid. Lah harimul masjid itu sudah bukan termasuk masjid. Tapi lek rohabah atau rohabiyah itu bagian dari masjid. Misalnya emperan sampai mriko, ngeniku berarti akhire. Paham nggih? Nggih.